Sang Narapati miya saking jroning puri ngagem busana raton rinayaken sayeng renteng kairing para embalan dadi sinepa Pratipati tumbak song-song maneng ayun Lesmaring manungsa leleteking bumi gela-gelaing jagat panuksmaning jajalanak yagi wonten timbaling kang dawuh Kanjeng Koko Prabu lan kowe Anoman iki wonten timbaling kang dawuh sinuwun kapornyata dumadi swasana kang ndadekke kaget mapan ana jroning tias ingsun rembukan kang sekawit gayeng gumarenggeng mapan Pasukan Agung negara Ngamarta kelawan Yayi Puntadewa Yayi Kresna lan Pandhawa urung tutup kapornyata kepara nggone rembukan kedadak wara-wara pukulun Bathara Yama Dipati Dewa tukang nyabut nyawa dadi utusane pukulun Bathara Guru supaya dina iki mondhong Yayi Werkudara saperlu bakal nampa sawijining pidana mbuh lupute ora cetha. Watara ndadekke swasana ingkang kurang prayoga Yayi Prabu Puntadewa Bramantya dadi buta sak gunung anakan. Urung tutup Yayi Puntadewa dadi buta kesusul Yayi Kresna uga dadi brahala. Kabeh iki mau ora ana liya pundering duk dredah ingkang mapan ana Pasukan Agung ya merga para dewa mondhong marang Werkudara. Ayo Werkudara kuwi satriyaning praja, Werkudara selawase Werkudara dadi satriya lan punggawa ora nate tumindak ingkang nalingsir saka angger-anggering bebener isine menengenake marang wujuding kautaman teka dadak ana jujul nusuli dadak nglayoni rumangsaku ana dom sumuruping banyu putra Pandhawa wong Ngamartaya dijaluk Werkudara dijaluk Radang padha mrakan dena betik besok mendemo bare sare kana prayetno ayo sarangka wong Ndarawati Sinumbai paniku pengawas Pandhawa Lepakan dawuh Kanjeng Koko Prabu